entek kok parane rono. Digawa rono ya sentek lho kok ya. Lah randang parakno rono sewengi utuh mung engkel-engkelan tok. Klungsu-klungsu melu udu. Nggih. Gliyak-gliyak watone. Tumindak. Gremet-gremet Watone slamet. Ah. Mula kabeh iki penting. Nggih, Gitu. nggih. Kaya dene wong sak awak sak kujur iki. Nggih. Meripat duwe kewajiban dhewe, irung duwe kewajiban dhewe, lambe, tangan, sikil duwe kewajiban dhewe-dhewe. Leres. Dalang yoga sinden pelawak niku wis ana nggone dhewe-dhewe, ora perlu dibanding-bandingke gitu. Betul. Duweni tanggung jawab sing abot kabeh. Kaya dene Mas Yuda. Nggih, nggih. Ya duweni tanggung jawab. Betul. Mergo panjenengan kuwi duweni kulawarga gitu. Nggih. Nyambut gawe sing apik, satemah para pamirsa seneng atine, sok bakal ditimbali meneh. Amin. Nggih. Loh, sampeyan dhewe wis seneng kok aku kok. Lah nggih. Luwung ngoten mengke gede Pak Lurah, luwung ngoten mawon. Piye? Sok gone Pak Lurah ra nggo Aku karo Mas Bayu tok. Ah, Pak Lurah tak bacok. Ah, ya Wong kene iki yo kancane. aja nesu. Ora nesu, ora nesu. Tak goleki kanca, Mas. Saged nggih, nggih. Nduk niken salindri ben ngancani kene. Ah. Jebul ae sing tak anti-anti wis teko mrene. Kabar pisan. Yen pinuti sekati. Petrokan mari kakek ulah sira Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Nduk Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu. Iso melu masuli kok. iso melu lho sing didanguhi Mbak Niken kok iso. Wong awake iki wong Islam nek wong uluk salam yo dijawab kok. Apa kabeh nek uluk salam wajib dijawab? Lho, wong Islam nek wong uluk salam kudu dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Salam apa iki? Imam karo makmum pas ataqiyat akhir imam assalamualaikum makmum untuk waalaikumsalam. Oh, kok enek sing ngono kuwi ya ditulis karo malaikat. Piye? Ucluk. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Alhamdulillah iso ketemu enten Alhamdulillah. mriki, ketemu ning Nggih, awi meneh. Alhamdulillah Mas Bayu, semoga Mas Bayu sehat selalu panjang Amin. umurnya. Amin. Tambah jembar atine, Amin. tambah sabar. Amin, Nduk. Wah, niki wae kula nderek jenengane nggih rati-rati sedih hasilnya. Lah kok susah ki ngopo? Aja sedih to, Nduk, Nduk. Nggih kelingan napa Mbah Hanop kan Heeh. pengen kan nate napa jenenge sanjang to teng Nggih, kula lek heeh. anu tak anteni Nduk mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, heeh. Kok dereng mriko. Nggih, heeh. Nggih, Mboten tapi ana dereng- apa pate Bapak ya Nduk diapura. Sing penting donga ya Mbak Amin. Niken. Doa panjenengan sing disuwun. Eh, Sipa ya Bapak ya ndongake panjenengan. Panjenengan ya saya kondang, saya laris. amin. Ngoten lembah manah. Nggih. Semanten iki ndongake Mas Yuda ya ngono saya kondang, saya laris. Amin. Lah, Nggih. lah aki. Aku kok aki lho. Aku Mbak Niken, Nggih Mas Bayu. niki ujube ngunduh mantu. Nggih, manten. Sampeyan ndongake apa ro mantene? Wong iki nek wis isih suci kaya Mbak Niken iki dongane mesti mandi. Nggih. Wong kulino ibadah kaya Mas Yuda dongane ya mesti Mandi. mandi. Alhamdulillah. Amin. lah aku. Mbak Niken ndongake apa kanggo Oke, niki mantene? mantene namine sinten Mas Bayu? Jangkrik. Aku ibu aku mesti meneng. Mas Fahrul kali Mbak Feni. Oh, Mas Fahrul kare Mbak Feni. Ya Semoga ini menjadi kan keluarga gawat yang ngajeng nih. Nggih, sudah tadi sudah foto Oh, sama saya. ngaten. Iya, Nggih. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga berbahagia selalu, yang penting Amin. sehat selalu. Amin. Semoga cepat diberi momongan Amin. dan bisa terus sampai akhir hayat nyamat yang memisahkan. Amin. Amin. Ya mesti mandine wong piyai kulino prihatin.